Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitab terjemah halaman 1060. Hikmah yang ke-292. Faqala radhiyallahu anhu mimma kataba bihi li ba'di ikhwanihi. Faqala lan dawu sapa musannif Asy-Syaikh Tajuddin Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari mimma setengah saking barang kataba kang kirim surat sapa musannif bihi lawan ma libak di ikhwanihi maring setengahi piro-piro seduluri musannif. Isi surat sing dikirim maring sewenehe kancane. Isine surat An-Nasu utawi menungso fi hali wurudil minani ing dalam tingkah tekane piro-piro kenugrahan ain ni'ami degese piro-piro nikmat alaihim ing atase nas minallahi ta'ala saking Allah ta'ala iku ala salafati aqsamin tetep ingatasi telu piro-piro dunduman piro-piro panduman piro-piro bagian farihin nomor siji zaman bayi ongko nomor siji wongkang bungah bilminani kawan piro-piro kenugrahan oleh kenugrahan iku bunga oleh duit bunga oleh panenan bunga la min haitsu muhdiha ora saking sekirane zat kang maringaken minan bunga iku krana duwite bunga krana panenane ora bunga krana Allah wa munsi iha min haitsu muhtiha wa munsi'uha lan kang nyukulaken minan nukulaken ku ngwehno wa huwa utawi muhti iku Allah wa Allah walakin farahu tetapi utawi bungae farih bungae wong bungae farih iku biwujudi mut'atihi sebab wujudi seneng-senenge farih biha ing dalem minan ai bisa babi tamat tu'ihi tegese kelawan sebab oleh seneng-seneng wong wong iku farih niku wau wa qadda iwatarihi lan nekani hajate wong hajate farih wa naili gharadihi lan mekoleh sojane wong biha kelawan minan
Bahada moko utawi iki wong yani farihin nomor siji iku minal ghafilin setengah saking wong kang padha lali kabeh. Sabihon tur kang diserupakaken bil bahaimi lawan pira-pira rumangkang. Wong sing kaya ngene iki kaya wedhus. Kaya wedhus, kaya sapi, kaya kebu. Dene oleh panganku bungah mergo panganane lali ambek sing weweh. Lali ambek sing weweh panganan lali. Ku padha ambek kebu. Padha ambek wedhus. Awake dhewe gelem dipadakno wedhus. Sumalandina nuli wong akeh yakuluna kang padha mangan sapa landi aladina rupane wong akeh yakuluna kang padha mangan sapa landina bayasrabuna lan padha ngombe sapa landina ghafilina kawe padha lali kabeh an maulahum saking bendarane aladina ngombe tapi lali sing gawe banyu sapa mangan lali sing gawe sego ku sapa mangan jeruk lali sing gawe jeruk ku sapa kaya wedhus persis yasduku meneri alaihi ngatasi farihin sing pertama apa qauluhu dawi Allah Ta'ala hatta idza farihu ingo tetkalane padha bungah-bungah sapa wong akeh bima sebab barang utu kang diparingi sapa wong akeh ahodna mongko ngalap sapa ingsun hum ing wong akeh bangdatan alih ngaget. Ngagetku mendadak, mendadakku ujuk-ujuk. Emang ngerti artinya ujuk-ujuk? Secara tiba-tiba. Yakni ngersakin sapa musonet rubama kana. Terkadang ono opo tawarudun ni'ami tekane piro-piro nikmat iku istidrojan panglulu. Panglulu minallahi ta'ala saking Gusti Allah Ta'ala. Kulama uktia semongso-mongso diparingi sapa wong nikmatan ing nikmat isdada moko tambah-tambah sapa wong tambah-tambah ghaflatan apa ni ghaflatan lali ni maring Allah balam yaskunan ora syukur sapa wong almaula ing bendarane alaiha ing atase nikmat hatta yaudahu sehingga nyiksa sapa Allah ingman, ingman, ing kawulane ahda azizin kaya nyeksane wong kang menang muktadirin kang kuwasa bafarihin ku harokate diganti bafarihin lan nomor loro wong kang bungah. Bunga-bunga bilminani sebab piro-piro kenugrahan. Ayin ni'ami degesih piro-piro nikmat. Bungaiku min khaitu annahu. Saking sekirane setuhune farihin. Iku syahidan ningali sapa farihin ha'ing minan. Ditingali minatan ing kenugrahan panglulu pangundat-undat niku diganti minatan ing kenugrahan
miman saking wong arsalah kang ngirimaken sapa manha ing minan. Wa nikmatan lan nikmat miman saking dat au sholat kang nekaaken sapa manha ing nikmat. Bahwa utaiman au sholat iku Allahu ta'ala kusya Allah ta'ala. Payas guru mongko banjur syukur sapa farihin hu ing Allah subhanahu alaiha ing atase nikmat. Walam yahib lan ora sirno tegese ora lali sapa farihin anhu saking Allah. Lakin haluhu tetapi utawi tingkai farihin sing nomor loro iku nakisun isih kurang. Min haisu annahu saking sekirane sedune farihin iku multafitun noleh. Noleh ilam nikmati maring nikmat. Ora kok noleh maring Allah. Tapi sing ditoleh ku kenikmatane. Wa indahulan iku ing dalem ngersane Allah farihun utawi wong kang bungah biha kelawan nikmat. Wa ingkana lan senajan ono opo dalika mengkono-mengkono bungah iku min haisu furuzuha saking sekirane lahire nikmat anil haqi saking dat kang hak. Yasdukum beneri alai ngatesi farihin sing nomor loro apa qauluhu ta'ala dawi Gusti Allah ta'ala. Kul dawa sira Muhammad bifadlillah sebab kenugrahane Allah wa birahmati lan sebab rahmati Allah. Fabidhalika mengkotlawan mengkono-mengkono fadl lan rahmat. Fal yafrahu mengko becik bunga-bungao sopo umat. Wa utawi dalik iku khairun luwih bagus mima katimbang barang yajma'una kang padha ngumpulaken sopo umat. Wa farihin farihun duwai wa farihin nah nomor telu wong kang bungah billahi sebab Allah azza wa jal masagolahu orang nungkulaken ing farihin billah sing nomor telu orang nungkulaken anhu saking eling Allah. Minal minani bayane saking piro-piro kenugrahan. Dohirun ora nungkulaken apa dohiru mut'atiha lahire seneng-seneng ing minan. Aitamatu'i degese oleh seneng-seneng biar lawan minan. Bala batinu minnatiha lan ora nungkulaken apa batine peparinge minan. Ailam yatafitu tegese ora noleh sapa farihun billah ila dhahirin ni'ami maring lahire pira-pira nikmat min ajli annafiha saking arah setuhune iku tetep ing dalem ni'am apa ladzatahum kaenaane farihin billah wala ila batiniha lan ora noleh maring batine ni'am min haitsu kauniha saking sekirane anane ni'am iku dala ila piro-piro kang nutuhaken ala inayatillah ingatasi oleh merhatiakan Allah Ta'ala bihim tawan farihin billah haitu manna krono
Are yento paring kenugrahan pihak lawan ni'am sopo alimun dat kangudan ini kama kidine barang watang utawi ma iku halul kismaini tingkai gulungan luru al awala ini kang awal karune baina kismal awali baina kisma kostune gulungan al awala kang awal sing awal niku sing hofilin parihun sing pertama iku iltafata noleh sapa kismul awal ila dhahiri nikmati maring lahiri nikmat min ajli anna fiha saking arah setuhune iku tetep ing dalam nikmat apa ladzatahum enake kismul awal bahwaku lan samar samarku sirno lali anil mun ini sakendat kang paring kenikmatan pihak lawan nikmah berkismu tawi bagian asane kang aping pindu bungah nikmat ngerti neku soko Allah iku iltafatan oleh sapa kismusani ila batiniha maring batine nikmat min haitsu buruzuha saking arahe pertilane nikmat anilahi saking Allah azza wajalla wa inna fi khusuliha lan setune iku tetep saking hasile nikmat lahum maring kismusani apa iktinaan merhatiaken minhu saking Allah Ta'ala bihim kelawan kismusani bal sagolahu balik nungkulaken ing farikhin billah iku sing nomor telu mau sing nomor telu apa anadharu nyawang ilallahi ta'ala maring Gusti Allah Ta'ala ama saking barang siwau kang sakliyane Allah berjam'u lan ngumpulaken alahi ngatasi Allah berjam'u lan kumpul alahi ngatasi Allah ay jam'iyatu kolbi tegesi kumpule atine farihin billah alahi ngatasi Allah fala yasatu mengkora nyawang sopo farihin bila si nomor telu ila iyahu angin ing Allah yasduku benderi ngenani alai ngatasi farihin bila opo kulu ta'ala dawe kusya Allah ta'ala kul Allah dawa sopo sila Muhammad Allah utawi Allah iku kang nurunaken sumadharhu moko kawe-kawe ninggal sapa sira ing makhluk fi khodim ing dalem rame-ramene makhluk yal abun khale padha dolanan sapa makhluk waqad auha wawacane sing dikurung sampean garis di bawah kesane gampil nek motolaah annasu fi wurudil minani ala salasati aqsamin farihin kubadale salasati aqsamin farihin bil minani la min haisu muhdiha wa munsi'uha
Walakin biwujudi mut'atihi fiha fahada minal ghafilin. Yasduku alaihi qawlu ta'ala hatta idha farihu bima utu akhadnahum bartah. Bafarihin bil minani min haitsu annahu syahidaha minnatan mimman arsalaha wa nikmatan mimman awsalaha. Wa yasduku alaihi qawlu ta'ala kul bifadlillahi wa birahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wa fariqun billahi ma syagolahu minal minani dhohiru mut'atiha aitamattu'i biha wala batinu minnatiha ailam jerone kurung mawon wala batinu minnatiha bal syagolahu nadharu ila Allahi ta'ala amma siwahu wal jam'u alaihi. Fala yashadu illa iyyahu yastuku alaihi qawluhu ta'ala kulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'ab. Manusia di dalam menghadapi nikmat karunia Allah terbagi tiga. Satu, gembira dengan nikmat itu. Bukan karena yang memberikannya, tetapi semata-mata karena kelezatan dan kepuasan hawa nafsu dari nikmat itu. Maka ini termasuk orang yang lalai, ghafil. Orang ini sesuai dengan firman Allah, sehingga bila mereka telah puas kegembiraan, puas gembira dengan apa yang diberikan itu, kami tangkap mereka dengan tiba-tiba. Artinya kami siksa mereka dengan tiba-tiba. Dua, orang gembira dengan nikmat karena ia merasa bahwa itu karunia yang diberikan Allah kepadanya. Ini sesuatu yang sesuai dengan firman Allah. Katakanlah, karena merasa mendapat karunia dan rahmat Allah, maka dengan itulah mereka harus gembira. Yang demikian itu lebih baik dari apa
yang mereka kumpulkan. Nek biasa dadi wartawan yang nututi. Nek ora ya kepondal-pondal. Ketiga, orang yang hanya gembira dengan Allah. Tidak terpengaruh dengan kelezatan lahirnya nikmat. Dan tidak karena karunia Allah. Sebab ia sibuk memperhatikan Allah sehingga terhibur dengan Allah, lupa dari yang lain. Maka tidak ada yang terlihat olehnya kecuali Allah. Ini sesuai dengan firman Allah, katakanlah hanya Allah, kemudian biarkan mereka dalam kesibukan mereka berkecimpung dengan bermain-main. Para bapak, para ibu, kula panjenengan tiap detik, tiap menit, tiap jam, tiap hari, tiap minggu, tiap bulan, tiap tahun terus oleh nikmat saking Allah. Terus mboten ati mboten. Tiap detik asal kenikmatan saking Allah. Meripati saged nyawang. Kupinge saged krungu. Irunge kenek kanggo bernapas. Irunge saged mampu. Tangane saged obah, sikile saged mlaku, nuwun sewu, lesane iso ngomong, iso ngomplok, iso ngombe. Niki kenikmatan Allah tiap detik, tiap menit, tiap jam. Nggih, kira-kira mulai saking tangi dados salat subuh niki mancik terbit matahari. Mulai niku pun kenikmatan terus. Terus salat subuh mlebu ning pawon cetik geni. Nggih. Gawekno kopi sing lanang. Ati kopi ini kopi susu, susunya pas, kopinya mantap. Nggih, dawingi duwe simpenan singkong, singkongnya digoreng. Bar ngoten bareng-bareng ambek sing lanang, ambek sing wedok, ambek anake. Anake digawekno teh. Ibune kek no teh, bapake kopi. Cate kopi kental. Iku iso-iso mun sarapan. Tapi wong Jawa ngarani niki dereng mangan. Maso singkong sak piring. Niku sik dereng mangan. Mangke kira-kira jam 09 mun mulai segone wis mateng. Pecele wis matang. Nggih. Yeah. Ate dibarengi pisan,
iwake bayek. Bayeke bayek teri. Pun entek rong piring. Niki apan maneh segone wis mateng maneh. Niki segone lawe rawon. Niki sore maneh mangan maneh. Niki lawe niki napa lodeh. Lodeh iwake napa iwake pindang. Wes sampai rong piring enggak kerasa. Lho niku kenikmatanku terus. Lah wong menanggapi kenikmatan sing koyok ngeten iki kados pundi? Ono macam telu. Kenikmatan terus mboten nanti leren. Ini sampai dalu. Dalu ngenten kenikmatan malih. Di samping kenikmatan delok-delok TV, kenikmatan jiwit-jiwitan mbek sing wedok. Banten kenikmatan napa malih bantingan ning amben. Niku kenikmatan kabeh. Dadi enten wong sing nanggapi kenikmatan koyok niki koyok wedhus. Koyok kebu. Dadi bendina mripate saged nyawang kulali sing maringi nyawang sapa. Kupinge bisa krungu niku lali sing maringi saged krungu sapa. Lesane saged ngemplok panganan saged nyedot omben-omben niku sing maringi sapa. Nggih. Nesa tuku rokok ji Samsu, nggih. Disedot metu genine metu bluke sing maringi geni iki sapa? Nggih, sing maringi metu bluke iki sapa? Nyedot rokok ngrasa nikmat ku sing paling nikmat sapa? Kulali babar pisan. Nggih. Paring Gusti Allah. Krono lali sampe yo ora syukur. Kono lali yura sampai gelem dikir. Kono lali dikongkon ibadah yura budal. La farqa bainahu wal bahaim. Kurano bedane ambek wedhus. Kurano bedane ambek ayam. Kurano bedane ambek sapi. Ambek kebu. Masya Allah. Pro bapak niki orang yang nanti akhirnya akan berbahaya. Berbahaya. Berbahaya ini terus mundi nek selalu lali Allah, lali Allah, lali Allah. Diparing nikmat lali Allah, mulai diparingi sakit isini muring-muring tok. Sing wedok diseneni, anake dipisui. Nek ngacung sing ngono sapa ya pengen tuh aku. Masya Allah. Kapan diparingi sakit niku lali mbek Gusti Allah apa meneh sakit diparingi nikmat mun lali kali sing paring nikmat apa meneh sakit sing gawe sakitku sapa. Niku nggih mun lali. Para bapak nek mun lali mboten purun istighfar. Para bapak, penyakit sing diparingan keteng manungsa niku ada beberapa tahap. Ana penyakit sing diparingna ku memang siksaan yang pertama di dunia. Niku kapan diparingi sakit wali sing gawe sakit. Diparingi sakit ora sabar. Diparingi sakit isine wadul-wadul tok. Gremeng tok. Ini adalah siksaan Allah yang dipercepat di dunia. Lho bapak nek kita paringi lara. Lara kuwi iki lara sing model apa? Nggih.
Yo model niki siksaan, ya didelok awake dhewe. Nalika diparing lara iku apa sabar apa ora? Apa diparing lara ku muring-muring terus apa ora? Diparingi lara ku sing disalahno apa? Wong sing wedok gak melu apa-apa lho, salahno terus. Sing gawe aku lara wadangmu kurang mateng iki lho. Lha apa kesamaan cekek? Nang kita Pak sikah sarep pisan ngono ben paham. Kanjeng Nabi ku nek dimasakno nek ora demen yo gak maido, nek gak demen yo gak didahar. Ya kapane demen yo didahar, wis dipangan maido. Lho mboten. Mungkin nek lara kuwi dipaitu garai iki sebab iki wali nek sing gawe lara saking Gusti Allah. Iku kabeh ujiane Gusti Allah itu adalah dipersebabkan dari kesalahannya sendiri. Tapi wong biasane ora krasa. Ngeduka kesalahan iku napa kesalahan mergo maksiate. Napa kesalahan iku mergo teledor ibadahe. Nggih, napa kesalahan iku adalah karena nggih cara makan, cara minum nggih. Niku para bapak, apa kesan karena gaya hidup? Renten ta, Pak? Gaya hidup pola makan, pola minum, pola tidur, niki sok jenenge kesalahan tapi gak krasa. Oh bapak dikandani, nek mari asar menjelang maghrib ojo turu, kandani turu, bar maghrib ojo turu, turu. Nah niki jenenge pola hidup. Temanku bismillah ngunu lho. Gak gelem. Ini ngombe ku titik-titik seripit, alhamdulillah. Seripit, alhamdulillah. Langsung klok, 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 klok. Nah, akhirnya katutan dut gak roh. Loh, ini ku jadi kesalahan. Apa kesalahan ini karena berbuat maksiat? Napa kesalahan ini karena tridori badak? Napa kesalahan ini adalah tidak benar gaya hidupnya. Pola hidupnya, pola makannya tidak benar. Ini kalau Bapak sing dadekno ujiane Gusti Allah sakit. Enten yang niku diparingi sakit itu tujuannya panjen menghapus dosa. Menghapus dosa. Nah, kuatah banget kiai-kiai alim-alim ibadai suwai pendekatan diri datang Gusti Allah niku maksimal tapi kok malah diparingi gerah sampai suwe niki panjen penghapus dosa nggih penghapus dosa kita nggih mboten nek diparingi lara muga-muga iki dadi penghapus dosa. Tapi syaratnya yo sing sabar, katik wadul-wadul, katik muring-muring. Bapak bapak, lah kok wadul dokter niku mboten wadul, nggih. Para bapak mboten wadul lek dateng dokter niki njaluk waras ning Gusti Allah lantaran dokter. Lare ditakoni kalih dokter keluhannya apa? Terus sampean matur ngeten-ngeten tu bukan wadul. Nggih. Mboten kok wadul. Tapi memberi tahu datang dokter kersane mempermudah pemeriksaan. Nggih. Niate mboten wadul, nggih. Niate aweh, nggih. Aweh kabar ya, tentang kondisi yang dirasakan. Mboten kok wadul-wadul.
yang ono dokter lantaran tapi njaluk waras ning Gusti Allah. Mboten para bapak senajan ngeten niki yo angel Pak Njamen terus pun. Nggih. Dan iki jenenge penghapus dosa. Enten sakit niku penghapus dosa. Mboten kok wabe sakit menimpa orang itu jenenge siksa. Yang dipercepat niki mboten delok dhisik wonge. Baya arwani niku wonten tempat tidur matang-matang, dari liwat no irung, niku bertahun-tahun. Lajeng enten sing sakit niki para bapak meningkatkan derajat. Meningkatkan derajat diparingi sakit boten kok namung sabar, boten kok namung boten wadul-wadul, tapi diparingi sakit merasa rindu dengan apapun yang diberikan Allah. Rindu. Wah niki munggahkan derajat. Nah kalau bapak, kapan itu yang niku kali kenikmatan niku insyaallah wis lali, kenikmatan lali, kenikmatan lali. Nembun sakitku tambah lali dengan negosi Allah. Tadi-tadi yang bisa digermengi. Layo posir ini ud'uni astajib laku. Allah niki pun nyuwun negosi Allah. Bendalu kok niki ngipun tahajud. Pun. Dikengken usah teng dokter kalau ngipun. Telas kalau ngikadah. Loh. Mboten Gusti Allah kok mboten saken kalih kula. Lho. Apa Gusti Allah dipahitu. Yang sing nomor siji niki para bapak niki biasane malah diparingi nikmat kathah kalih Gusti Allah. Dadi wong kapan nali Gusti Allah ku biasane usahane sok diparingi berhasil. Sok sedane akeh terke kata pabrike kata nggih. Iki mboten purun niku syukur teng Gusti Allah. Yang sing berhasil usane donya ku sampean kandhane Pak, ayo Pak malam Selasa ngaji tambak beras ngono. Gelem amara. Niki para bapak mun lali kalih Gusti Allah. Iki didawakan wau kapan tambah kenikmatane tambah lali ning Gusti Allah. Tambah kenikmatane tambah nemen nggih oleh wani-wani teng Gusti Allah. Tambah kenikmate tambah ora syukure ning Gusti Allah. Biyen kawitan pengin di penggawian niku pendek takon-takon kiai. Kiai usah kula kok jatuh terus niki kedai terus pundi. Ini maca ngene, wiridan ngene, atimu sing mapan. Aja lali-lali kapan pun dimanapun iki diwaca. Nggih. Bareng wis berhasil usahane tambah, usahane tambah, usahane tambah, tambah lali. Nggih, ijazah yai ditinggal. Jadi merasa keberhasilan dari usaha sendiri. Untuk iling-iling mawon sinten jenenge karun. Masya Allah, sapa sing gak aruh jeneng karun. Sampai kula sampean kabeh ning sarea ngebleng. Lapo sih Pak, pengen roh te napa jenenge dinai harta karun teng pundi. Masya Allah. Lepanjen karun niki para bapak kula citakaken winginane asale ngoten ahli ibadah kali Nabi Musa wong cek misanan kali Nabi Musa. Nggih, cek misanan. Kali Nabi Musa niku ibadah sampe bathuke niku ngapal kaya dengkule unta. Nggih. Nggih, niki saking ibadah ini anake kathah. Terus suatu saat Nabi Musa niku dikengken nulis Taurat nganggo emas.
Matur Gusti Allah masaking pundi Gusti pembuatan gagah emas alih Gusti Allah diparingi ilmu kimia. Bandipal ilmu kimia sakit damel emas yambak cukup kami nulis kitab Taurat bangetan ngesakno dateng karun. Oh, karun iku sambat mawon. Wisanu ya karun tak paringi ke ilmu kimia iku ya. Tapi cukup lo kanggo awakmu, anak bujumu kanggo sangune ibadah. Nggih. Diparingi Pak ilmu kimia langsung gawe suke. Barang suke suwe-suwe jamaahe lali. Kawitan nggih ora jamaah dhuwur mbek asar. Suwe-suwe subuh yo gak jamaah. Dangu-dangu belas. Dangu-dangu ya seminggu kumpul pisan yo ora. Cara wengi sangkut tengkan Jumatan. Niki pun boten. Bro bapak, ditarik zakat jerini pemerasan. Sampai akhirnya gawe fitnah Nabi Musa. Nabi Musa difitnah ngetengi wong. Masya Allah bro bapak, kekayaan Korun. Wingenane kula terangaken jenengan kunci satu. Niku beratnya hanya 2 gram kunci. Kunci satu beratnya 2 gram niki kangge buka kangge nutup godang 70. Kunci satu beratnya hanya 2 gram. Nah, akeh kunci spiro mboten diitung akeh. Nggih. Kuncine karun niki para bapak nggih. Niki mboten kuat diangkat untuk nek mboten unta 100 mboten kuat. Jumlah kunci niku. Pada kunci 1 untuk 70 gudang ku hanya 2 gram beratnya. Iki dikumpulaken ngoten nggih beberapa karung ditumpangno unta niku saged terbawa nek unta 100. Pada kekuatan unta 1 berapa ton? Bro bapak, dah mergo kenikmatan tambah kata, tambah lali ini Gusti Allah, tambah wani ini Gusti Allah, tambah mengingkari, gitu. Malah Nabi Musa sing nulung malah difitnah pisan. Akhire nopo, gitu. Bareng Nabi Musa difitnah oleh Kajibil rawuh Musa, bumi diserahno awakmu, bumi telan karun. Sak wadiyo balane. Nggih sak pengawale. Niku ambles kabeh ning bumi. Ambles sarta bendane ambles. Lah pada simpah harta benda niku teng pundi pundi. Nggih sak donya niku ana. Ada yang di pulau yang tidak berhuni. Enten sing teng riko, enten sing benua ngriko. Lha wong semonten kathahe, Pak. Lho saiki mulai bingung golek harta karun ning ndi kowe. Lah kula bapak niku beberapa nggih kisah-kisah beberapa hikayah yang menangkan wong kune lali ning Gusti Allah, tambah kenikmatane tambah lali Gusti Allah. Tambah kenikmatane tambah lali. Ini kalangan kita niki bejo nek nomong di fasilitas diparingi mobil kanggo ngaji, diparingi kendaraan kanggo ngaji, diparingi alhamdulillah. Rata-rata nek wis duwe ngoten kok ngaji, petuk masjid mau dada tok, dada. Selamat tinggal. Pada biyen niku masyaallah sadurunge sugih. Wong ngene masjid, ngono masjid. Kalau bapak barang wis sugih mboten nggih. Ditambah-tambah kenikmatane, tambah adoe ning Gusti Allah, tambah ingkare, tambah mboten syukure. Naudzubillah min dzalik.
Lajun sing nomor loro farihun bil minan min haisu anna usaita minatan miman arsalaha wa nikmatan miman ausolaha. Ora bapak sing nomor loro wong oleh kenikmatan saking Allah ku merasa bunga. Bungae mergo rumangsa nek kenikmatan ku iki saka Gusti Allah. Rumangsa saka Allah. Nek liwat saka menungsa atus winginane Allah iku hakikate. Banjur liwati liwat sapa? Liwat Pak Haji Iko. Kapan ngerti liwati Pak Haji Iko hakikate sapa Gusti Allah ning Pak Haji nggih berterima kasih sambil mendoakan jazakumullah ahsanal jaza. Maring Gusti Allah bersyukur. Paling bisa Allah bersyukur. Tapi ini kita sih dereng sempurna. Dereng sempurna. Niki nembe rumangsa. Rumangsa kenikmatanku saka Allah. Kenikmatanku saka Allah. Merasa bunga. Mergo iki fadlun wa rahmatun minal. Tasih dereng nyawang Allah. Tasih bunga delok lahiri kenikmatan. Lahiri kenikmatan nopo? Kenikmatan iki kenek tak gawe anu, kenek tak gawe anu, kenek tangwe anu. Mencukupi keluarga, mencukupi kebutuhan, mencukupi membuat masjid, mencukupi membuat madrasah, mencukupi perjuangan ini dan itu. Ora bapak niki cara lahire. Banjur cara batine napa? Cara batine wong iki saking Gusti Allah, nek aku iki diparingi kenikmatan Gusti Allah, berarti Allah merhatekno aku. Tapi durungnya wang Gusti Allah. Pak, sampean dereng nate kenal kali wong jenenge Abdul Ghani. Iki nek bejane nek jenenge Pak Abdul Ghani ya seneng. Abdul Ghani ku kawulane dagang sugih, iku biasane wong e sugih. Abdul Ghani. Dikirimi Abdul Ghani, mergo Abdul Ghani ku dapat laporan. Dapat laporan nenek wong jenenge Saleh. Wong Saleh. Ana wong Saleh melarat kena cupu. Wis bojone kena cupu anake padha wong Saleh. Bujune ya sholihah, amake ya sholihin. Iku apik-apik, sak lenang, sak sing wedok, sak anake ku apik-apik, tapi kok dicupu melarat. Wis melarat nggih, ngate miskin pisan. Apa sih diter melarat ambek miskin? Wadik masyaallah, omahe ditendang puting beliung pisan. Ambruk. Bapak Abdul Ghani iki krungu berita niku krungu. Nggih. Para bapak akhire kongkonan kalih guruwe iki kirimna ko ya Pak Saleh iko. Bojone Salihah, anake Salihin. Ku kirimna ho. Nggih, badhe kirimi duit kathah, Pak, mboten titik wong sak miliar. Jadi cukup kanggo ngedekno omah sak miliar, Pak. Cukup kanggo tuku sawah sak miliar. Cukup kanggo diesel kanggo ngelepi sawah, mun cukup. Bareng ngono yo gawe toko sak miliar.
Napa malih sak triliun kaya wong-wong iku. Hak miliar niku bungah mboten, bungah niki. Bungae siji kok oleh nggih dhuwit sing kena digunakno kanggo iki. Iku jenenge lahire nikmat. Iku jenenge lahire nikmat. Batine nikmat iku tak gambarno iki lho, tak gambarno wong padha wong. Nggih. Tak contohno wong padha wong. Padahal aku kurung tau roh Pak Abdul Ghani kurung tau roh. Apa wonge ndek erek-erek dhuwur kencur? Apa wonge iku dhuwur? Apa wonge gendut? Apa wonge langsing? Aku yo rum tau roh. Apa wonge iku ireng? Apa wonge kuning? Aku yo rum tau roh. Apa wonge untune rangah? Apa ompong? Aku yo rum tau roh. Tapi aku kok demen ambek Pak Abdul Ghani, kok demen aku. Demene apa? Mergo aku diperhatekno ambek Pak Abdul Ghani. Iku jenenge batine nek. Tapi urung weruh. Nggih. Urung weruh. Dadi berarti senenge iku ada dua macam, siji seneng mergo kenikmatane kenek kanggo apa-apa kebutuhane, loro rumangsa diperhatekno ambek Pak Abdul. Tapi niki para bapak niku isih kurang sempurna. Nggih. Lah sing sempurna dos pundi? Masyaallah. Nggih. Wis diparing nikmat sebab diparing nikmat deko Pak Dul Ghani mara pisan. Nggih. Mara pisan weruh wonge akhir ambek duit sing sak miliar kurang ketok, nggih. Padahal ya panjen ditampani tapi ora ketok. Iki dhuwit tak gawe omah kenek, tak gawe tuku sawah kenek, tak gawe tuku toko kenek, tak gawe peralatan garap sawah ya kenek. Niki pun lali sebab delok jebule Pak Dul Ghani ku gagah kuwanten. Wajahe cemlorot mesam-mesam. Lho, ora bapak nek wis ngoten iku lali kabeh ambek kenikmatane lali sing dilingi namung sing weweh nek. Sementenu kita Gusti Allah. Dadi nomor siji wong sing lali nek kenikmatan saking Allah. Nomor loro seneng kalih kenikmatan lahire mergo kenek kanggo apa-apa batine rumangsa diperhatekno Gusti. Sing nomor telu mergo wis nyawang Allah lali sembarang. Nggih. Mun ghaibah amma sibah Allah wis lali ambek kenikmatane, lali ambek gunane sing dilingi pun nggih sing didelok tok namung Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Para bapak iki bagiane wong sing oleh nikmat saka lasing ngeten iki padane Quran, nggih padane kul Allah. Hanya Allah. Dadi sing diketoki mung Allah tok. Iki wong sing pun tekan makom panak mangke sampe tekan takok. Para bapak Imam Ghazali gambaraken. Nggih. Dawe hikam niki digambarno Imam Ghazali. Imam Ghazali gambarno wong sing oleh kenikmatan saka Allah dibagi menjadi tiga macam. Niku digambarno Imam Ghazali kaya rakyat diparingi ambek raja diparingi jaran. Ana rakyat orang duwe kendaraan. Wong zaman biyen Imam Ghazali gawe contoh yo jaran. Kok mboten mersi to yai. Zaman Ghazali rung enek mersi. Dadi sing ngakon contoh kendaraan yo jaran, unta, keledai, khimar. Imam Ghazali gambaraken ana rakyat diparingi kalih raja.
diparingi dikirimno kalih raja. Iki terno iko wong jenenge Zaid iko. Nggih, kirimaken Zaid. Oh, Zaid boten gadah kendaraan, khimar boten gadah, keledai boten gadah, diparingi jaran suwai. Iki kangge kepentingane hidup. Nopo kanggo tunggangan neng pasar, nopo kanggo tunggangan nopo kebutuhane suweneng, Pak. Kira-kira sing ngaji ngeten kok dikirimi ambek wong sugih. Moro-moro teko ning omah sampeyan enek wong nggawa mercy ngono piye? Kok nggawa mercy. Para bapak sing jenenge Zaid wong sing pertama niku suweneng oleh jarak. Oleh seneng oleh jarak krana jarane. Ya krana jarane niku boten seneng iki kirimane sapa. Dikirimi raja niku lali kalih rajane sing kirim. Para bapak senenge mergo jarak. Wong sing seneng mergo jaran kuwi ana bedane jaran kirimane raja, jaran golek ning alas, jaran nyolong iku padha wae. Sing penting jaran. Ya wong ngepan ngene iki, kono sing disenengi jaran iki krana bedane. Apa jaranku dikirimi raja, apa jaranku oleh ning alas, apa jaranku oleh nyolong. Niki sing penting oleh jaran, senengi seneng ning jarane. Niku sing dicontohno menungso oleh nikmat Allah, senenge mung nikmate. Lali kalih Gusti Allah. Lah wong sing seneng nikmati ku ya ngono, mbok kenikmatan ku diwae Allah, apa kenikmatan diwae padha menungsane, apa kenikmatan iku krana nodong. Sing penting oleh duit. Nah, niki mau sini gambar dan koyok wedus niku wau. Nah, para bapak, niki sing pertama. Sing nomor loro, wong diparingi, dikirimi jaran kalih raja. Jarane mboten moro, mboten. Jarane mboten kok jarane. Sinten raja, rajane mboten moro, mboten rawuh, dikirimi jaran. Seneng. Mergo jarane kenek kanggo apa-apa, kenek kanggo apa-apa. Nomor loro kok raja kok merhatekno aku. Kok merhatekno aku. Iki rumangsa diperhatekno ambek raja niku lho sowan. Padahal rum tau weruh raja niku jenenge sapa, raja niku wonge kaya apa dering sumerep. Ngerti paham, Pak? Paham? Sing ngantuk-ngantuk bareng paham? Lho mbahnya sing nomor telu niki pula bapak digambarkan Imam Ghazali raja niku teko. Utawa raja ini mboten teko tapi tiangnya dipanggil menghadap raja. Para bapak, bareng petuk raja, masya Allah, raja ni kuagah, jebule raja ni wadil, jebule raja ni loman, jebule raja ni bijaksana. Diparingi jaran ni kudu wemen, demene mboten kok krana jarane. Tapi demene krana bisa nyawang raja. Apa meneh dijak lungguh bareng pisan. Masyaallah. Wau darane aljam'u lho. Wis kowe ngene ya. Jenengmu sapa? Kula Umar Tuan Raja. Wis saiki Umar ben esuk rene ya lungguh mbek aku. Masyaallah. Senenge ya. Apa nek dijak lungguh bareng wong kulo sampean kabeh darane kenal ngono tok wis buwangane pola.
Kunate takon-takon kalih tiyang. Saman pundi kula tambak beras ngamini sinten Jamaluddin nggih. Nggih, sampeyan sinten Pak? Kula iki ponane bupati. Lho, lagi ponane tok lho iku. Wong kula mboten takon ponane sapa, jenenge sapa. Mosok mboten kenal kalih Pak Buta, mboten kenal. Iki niku niku paman kula niku. Nah, Bapak, napa malah dan dino tidak kumpul kali raja, masya Allah, senangnya gak karo kan sampai ambek jarane pisan lali. Gak boleh kalau nggak bisa contoh ke gedang goreng itu enak. Gedang goreng nanti, bucan nom buagan ganteng, dayok nengone gadis. Gadisiku datu aklin pandai, datu jamalin cantik, datu bahin seksi. Wis pandai, cantik, seksi bisa. Wenek mana ni boten seksi, anggun. Anggun. Dayo, assalamualaikum, waalaikumsalam, ditemoni ambek gadise. Iye. Disukui gedang goreng. Isi anget-anget. Jadi cocok Pak Kriut. Masya Allah. Kurang-kurangnya. Nah, niki ndayoh ningguni gadis. Cantik. Pandai. Anggun. Niku warna telu. Joko niku warna telu. Siji ke kemauan panganan. Sing disenengi ya gedange iku. Nggih. Disukui sak piring entek, piring entek. Lali karo sing wewe. Dadi sing wewe wayu, wanggun, pinter iku ora eling blas. Nggih. Sing dilingi ya gedange iku to. Jenenge kemelalan panganan iku lek tembung rada halus. Nek kuasa iku kemelalan badukan. Niku kuasa ngono welek. Banjur sing nomor loro niku nggih. Nggih kali gedange nggih seneng soalnya dipangan kok rasane enak. Pada wetenge esuk luwe pisan, wetenge iso waret nggih. Niki jenenge lahire kenikmatan gedang. Batine apa? Batine alhamdulillah aku kok diperhatikna mbek gadis iki. Diperhatikna. Nggih. Ku rasa seneng kok diperhatikna iku. Lalare itu diperhatikno gadis ini Pak, masya Allah sedengi gak karuan. Apa ini sampai dewi duit dewi nopo diketepi tok ni gitu, mesti jinggerak jinggerak. Diketepi gua jadi diperhatikno, lu masya Allah. Jadi si cirasane gedang yo enak, kaku nutup kelaparan, ni panjang jalue, sedeng. Iki lahiri kenikmatan gedang. Batine apa? Batine aku kok diperhatikno arek ayu. Nggih. Banjur sing nomor 3, ban disukui gedangku ya dipangan tapi garo rasane gedang. Nggih. Pungan pangan, jupuk maneh, pangan maneh. Tapi ora rasane gedang. Mergo napa? Mripate iku mecicil ndelok sing suguh. Jadi nikmati betul nikmat gedang. Nikmati ku saking nopo, saking sibuknya wang ayu nene. Nabi sing diperhatikan kok idepe leh ngedit. Diperhatikan kok tangan nopo meripate. Masya Allah, rai sak menekuk tepekan meripat luru. Masya Allah, wang itu kok ayu nene koyok uno. Kaya apa si ayu ini, masya Allah. Meripatiku galak bayak, kaya meripati kidang. Untuk singgara ini gak kidang, meripatiku galak bayak, kaya meripati pedet. Meripati pedet rak jawaan terus tuh, Pak. Aku tertarik, aku mbek lambene, apa kaya cucu iklatik. Aku terak, aku terpengaruh ambek alise, alise koyo enun,
kaya nun. Wah, aku tertarik, aku ambek ane, ambek gulune, gulune mangulan-mulan. Aku tertarik ambek melakune. No, apa melakune? Melakune kaya ular kilan. Aku tertarik ambek kentole apa jagung saontong. Aku tertarik, wah, dan niku krono tertarik niku kangkeme ku mungan mangan gedang dimplok entek dimplok entek gak roh rasane mergo terpengaruh ambek nggih semanten ugi teng Allah Subhanahu wa taala niku diparingi jenenge tajalli tajallil af'al tajalli sifat tajalli asma tajalli zat pun kenikmatan iki pun supih nggih sing dilingi napa namung Allah Subhanahu wa taala. Oh Bapak semanten mawon nggih, mugi-mugi kita paring ilmu sing manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihi wa binal husna bi hurmatihi wa amitna fi tariqati wa muhafati minar jihadi rabbi fa'amma bi barakatihim wa bina hurmatihim wa amit nafi tari fati minar jihadi Rabbi fangfa'na bi barakatihi wa bina lahusna bi khurmatihi wa amitna fi tariqatihi wa mu'afati minal fitani Rabbi fangfa'na bi barakatihi wa bina husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma'allamtani fardut hilayah inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam talihi fardut wilaya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam talihi fardut wilaya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Iyaka ma'udhika ma'asa'adina suratul ladina alam ta'alahi wa rimangdubi alim wa rabbil amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.